Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok-tengok. Kita mau jalan ya. Yo. Ya. Waalaikumsalam. Bapak ini Bapak Ridho. Sebetulnya enggak tahu. Ini Bapak Ridho. Kita mau ke rumahnya Mbok. Mbok Cit. Mbok Cit. Mbok Cit. Assalamualaikum Mbok Cit. Ini kita sudah masuk ke rumahnya Mbok Cit. Itu Mbok Citnya. Ayo. Ayo. Waduh, lampune puteng maneh Mbok Cit. Lampune ndi? Lagi. Duduk. Mbok, ngodok apa iki? Kobong. Loh, kok sak banyu-banyune? Lagi. Oh, lagi. Mbok e lho, mlakune kok ngene, Pak? Aku ta? Yo. Yo ngene gak iso, gak iso kebat ya. Oh, gak iso kebat. Lah kok gak iso kebat? Mbok. Ayo kene klambenan dhisik, Mbok. Lho, aku. Iya ta, mau aku gak apa-apa. Kene iki lho, klitik. Oh, gak klamben ono, gak oleh lek gak klambeni. Lho. Lho, ayo klamben. Klamben iki. Iya, iya, bisa isapi. Kene tak isapi? Wis kene tak isapi. Iki klambene. Endi? Ketemu? Boleh ketemu tenan. Aku pengen dia tapan nih. Kira adalah Pak C. Berarti kau gunung, Mbak? Berarti kau gunung? Tengah samping. Samping, kau lihat apa, Mbak? Ya, apa kali kau ya, kering cuma bisa pohon, anu. Yang dari pohon. Waktu ini, Bu, Pak. Anu kau ke? Muncul. Serempat dan kau ke jelembong motor. Oh, ke jelembong motor. Ayo, apa ya? Anu, tuh, ini Pak, ini lo aku, ini lo terus. Bu, ayo ke pantai, gue flying, gue lagi. Oh, tipe, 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 ini namanya Mbok Cit. Mbok Cit. Karena Mbok Cit ini Pak Cit. Pak Cit. Ini namanya Mbok Cit lah. Mbok Cit ini matanya tidak kelihatan. Alias buta ya, Mbok? Buta. Buta. Ora apa dari enggak ora sampai gak ketok iki. Oh, gen peter. Peter. Oh, terus barang kare iso. Iso. Atang iso. Atang iso. Geleng iso. Geleng iso. Tepuk beras iso. Tepuk beras iso alhamdulillah. Iso. Iki sing ketok rake ngono ya iso. Oh, iso. Oh. Ngawit mentar iso apa oh, tadi bae iki masih gini gak ketok isik ketok ae. Oh, ya ketok ae. Ketok ae. Mosok sih, Mbok? Iki piro tanganku, Mbok? Iku. Loro. Ya dua. Loro, Pak. Ya dua. Loh, padahal Mbok iku matanya gini lho. Ayo. Mata batine lho. Loh, matanya iki lho. Dia enggak kelihatan. Dia enggak kelihatan, tapi iki piro, Mbok? Iku? Yo, piro? Loro. Wah, salah. Piro ayo? 5 iki. 5. 5 dikandani anjene. Ini namanya Mbok. Anu apa jenenge? Nih sekolah apa lek jiplak yuk nyontek terus iki piro iku yo nanang aduh yo cocok sip lah berarti mbak ini buta kelihatannya matanya tapi batinnya tidak buta ya mbak yo iya sip lah ongkebo ongkep warna iklambine warna apa iki iklambine warna apa iki Loh, dikuwa warnai. Kok kayak ngene lho. Ojo dibuka. Dibuka. Ojo. Mboke kemane? Mboke kerjane apa, Mbok? Iya nyumbur gabijet yo. Kerjane nggih alase dhewe nak tegak samping. Sampeyan niku lho lakone nyambut pijet. Aku buru pijet. Aku pijet ana yo. Hah?
pijet ana. Loh. Iya pijet-pijet iki pijet. Yo dipijeti ta ajare buru pijet. Diko mijeti ora. Aku dipuli. Yo pengerae. Yo. Ono burane yo. Enggak tenang, enggak guyonan to. Lho kok opo ta? Saiki aku sehate ngene, sing mijeti sampean koyo ngene, moro gak gelem buru yo kliru ta. Oh, kebacut ta mbok ya. Yo, yo opo ya. Yo ora oleh ta mbok ya. Yo, pasti dulu ya. Kupi cecok nak rezeki, sakingnya enggak nak rezeki. Ya, mau dulu cara ni. Mau dulu, boh. Malam hari cara ni. Saya mulai pijat. Mulai, ya itu. Mulai. Mulai. Level piro? Level piro? Level piro? Awak sampai. Yo, level piro lagi? Nomor siji. Nomor piro? Nomor piro? Nomor siji. Ya, lu nomor siji, boh. Yo, nomor piro lagi? Masih cukup lah itu. Lu nomor piro lagi aku dipijat ini? Nomor piro sabene eling ta? Nggih, eling. Sing rusak iku nomor piro, Mbok? Sing paling kuat nomor piro? Sing paling kuat nomor 1. Oh, nomor 1. Yo wis aku njaluk nomor 1. Cek kapok, Mbok ya. No. Cek melung-melung. Cek gula melung-melung kapok yo nomor 1 wae no. Yo. Ayo. Oh, iya. Yo, Mbok. Ayo turuti. Klek-klek guys. Wis. Nang wis, Mbok. Ojo dikasih ampun, Mbok ya. Klek-klek kok. Wah. Yo sambangan menak kok. Tak sambangi terus. Terus yo. Ku metrene meneh. Yo apa bicarane aku diapak to ya dene. Yo. Mampang klek-klek. Yo. Oh, apik kene, Bu. Apik ketem. Kan keluaran meneh. Ayo, Mbok. Sing ngisor. Lha lek ngene kaya kalah ketan kalah sih, Mbok. Niku namane, Mbok. Iki apane iki? Hah? Iki apane jare sore? Anu, iki sikil iki lho. Oh, sikil. Sikil endi, Mbok? Kliru iku. Sikil endi, Mbok? Iku sirahe iku, Mbok. Sirahe. Lha kok nak ngono ngadep nang ndi? Bali. Kliru, jadi sikil ndas. Boleh. Motor itu bentere keliru-keliru. Aduh. Enggak sih. Ini dase dek, ini dase. Dase ndi, Mbok? Aduh. Oh, dase dek nek to. Cocok wis. Wis cocok. Itu enggak. Ini tak bismillahan iki. Loh, lanjut. Loh, lanjut. Loh, lanjut. Iki aku mlumah lho, Mbok. Gak ngurep pian. Lho, kok ora ngurep aku? Kok ora ngurep ta, Mbok? Iya, kok ngurep. Ngurep, Bu. Yo. Eh, sing dibijeti jange aduh. Eh, wo. Budal-budal. Wis, opo iki diapakno iki aku? Sayo. Kelas 1. Nomor tunggal, Mbok.
Kana siji kok jangan kasih kendor wis. Gak kroso, Mbok. Mboten kroso, Mbok. Lu kuat lu mesti. Iya, ya kok aneh rasa. Kok anjir Prewangan. Prewangan. Kurang nemen jare, Mbok. Kurang nemen. Kurang nemen. Gak kroso, Mbok. Gak kroso, Mbok. Gak kroso. Goleng-goleng nek gak kroso. Eh. Lanjene di sampean goleng-goleng no ya mesti yang goleng-goleng, Mbok. Goleng-goleng ya. Terus diapakno iki engko lek gak kroso iki. Lho iku kepalaku lho, Mbok. Iku sirahku lho. Gak usah, Mbok. Gak usah, wis dadak mari. Gak usah iku. Gak usah ngono. Eh, mboten gaehan bodi. Mboten purun tiyang iki. Anu. Lagi wong iki opo iki? Lho. Mboten usah diurut di momok mawon. Di momok tok. Ya loro gak ngene lho. Loro dari kabeh. Mbok iki kato. Nah, nomor 1, Mbon. Wis nomor 1 wis. Gak kroso si An. Gak kroso ya. Priane wis munyer-munyer. Mbok gak didek ae, Mbok. Didek ya, Mbok. Didek ya, Mbok. Gak kroso, Mbok. Sampeyan idem, Mbok. Mosok sik-sik didek. Wis ayo didek ae wis. Didek ae wis, gak kroso, Dre. Oh, ala cene wis tuwe. Nek ya apa? Tenan di, Mbok. Mepet ngulang. Kok cekelen bokonge, Mbok e. Aduh, aku kira aku kira aku bapak wis, ayo wis sanen pun ujarno wis bapak wis, Mbok kemparan aku kira itu aduh ah. Iki gak menjadi dendam. Salah kamu gak kroso. Kurang maju ta, Mbok? Kurang minggir. Ojo kentolku gak kuat, Mbok. Lek kentol, Mbok. Ah, lek kentol gak kuat, oi. Waduh. Sebab padha Mbok lek kentol, Mbok. Ojo kentol, ojo kentol, Mbok. Ojo kentol, Mbok. Tolong, Bu, tolong. Tolong. Antuk. Munggah, munggah, munggah. Aduh. Aduh. Kok ngene iki kok ngekor kok. Jangan ngelok ngekor aku iki. Kak kroso, Mbok. Ambruk. Mas pindah kroso. Coba jalan-jalan, Boy. Mbok e mencolot-mencolot. Mencolot-mencolot. Ya Allah. Wong mati di. Cimicet mati di. Lho, aja mung aja rono mendhuwur. Mendhuwur, Mbok. Mendhuwur gegere ta. Tetangga. Tetangga loro iki. Dene iki kuwane. Waduh, waduh, waduh. Loro. Kentor kentor. Kentor Marok kuwi lho. Marok kuwi, Mbok ya. Mang atas ta, Mbok? Mang atas ta? Ayo, dhewe iki mana? Klinik mana? Mendhuwur, Mbok. Mendhuwur geger, Mbok. Geger, Mbok. Ayo wis. Mbok. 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 Tak raso, Mbok. Jam iki. Sopo? Tua. Tak kroso.
Tak cuba ah, Bu. Ketek keret apa, Bu? Ginjal ginjal ginjal. Bu, saya ginjal ginjal. Siapa sih panas, Bu? Si panas apa? Gere. Panas, Bu. Iya. Si panas Pijet sing sangat ganas. Burung-burung waras. Tiada ampun bagimu. Aduh, kene. Kuwi. Tuh. Wis kelek-kelek meneh atine, Mbok. Wis. Eta Mbok Cet is. Ojo kasih kendor, Mbok. Bagi siapa yang mau bunuh diri silakan kesini. Tidak usah repot-repot. Awak kok babi, awak main celak api aku. Babi, panas saya di pusat ke kangen. Imang, tak ada orang. Boleh keringetan. Aku nyok.
Aduh. Kemringet, Mas. Iya, Mbak, silakan dilanjut, Mbak. Aduh, enggak sempat. Iya, Mas. Aduh, enggak apa-apa. Ayo kita niat kesini adalah untuk jalan-jalan sama sedekah. Sedekah. Tapi cuma sekedar untuk silaturahmi saja, bukan untuk sedekahnya atau apanya. Yang penting silaturahmi dan menjalankan hobi kita ya. Kita jalan-jalan LGBT. Kita jalan-jalan ini kita untuk membiasakan diri untuk hobi yang biasanya orang lain hobinya nonton atau hobinya makan-makan atau hobinya kita beda. Kita hobi kita setiap hari Sabtu, setiap hari Minggu, satu minggu sekali kita adakan bagi-bagi beras untuk kaum duafa. Dan ini aku mendapatkan hadiah yang bermencelek-mencelek tadi yang disiksa. Insya Allah mbahnya tambah kuat ya, Mbok. Hah? Tambah kuat. Orang kuat. Ini mboknya dalam kondisi matanya yang begini, Mbok. Loh, dia nggak kelihatan sebetulnya. Tapi kelihatan ya, Mbok, yo. Yo. Aku ayo enggak ya, Mbok? Hah? Aku ayo apa ora? Ayo. Waduh, ya waduh. Ayo. Ceno. Dano. Ceno. Semok ya, Mbok. Semok. Mboknya, mboknya suka guyon terus. Kalau dah tidak guyon. Ayo, Mbok. Wortel. Iki rupane apa, Mbok? Hah? Rupane apa? Rupane? Heeh. Kunir. Kunir. Oh, kunir. Benda. Semuanya harus iri sama Mbok ini karena dia matanya tidak kelihatan, tertutup semua tapi melihat semua. Banyak yang matanya melihat tapi buta ya, Mbok, ya? Ya. Sayang aku, Mbok. Sayangan aku. Sayang, ambung, jambung. Sayang. Sayangan mana di situ? Alon-alon talak nyayangmu, sayang. Ayah. Kelori. Sehat-sehat, Mbak. Sehat, walafiat. Mbak, bapak ibu di? Pak. Pak, manggil. Mbak, gini. Nah, gitu, Mbak. Iya, Mbak. Iki sangune.
Seneng ambok aku rene, Mbok. Lha kenapa gak seneng? Konco-koncoku ku kaberinian. Bongah. Bongah. Seneng pol kowe. Itu kakek diserang. Are anu, dong aku lu cungkup. Cungkup. Cungkup kakek. Megang atep kok. Atep kok. Lho, guys. Masuk. Aku Insyaallah mbak.